kampung alon-alon tinggalipun angasta pisan sandal. Sanggianing para rawuh kakung sumawana putri ingkang sinuba sagunging pakurmatan kanthi memuji wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Sampun dumugi wahyaning mangsa kala sadhat Jawi. Inggih menika panggih risang pangantian kekalih. Inggih ingkang asesipun Slamet Epriyono putra winasih panjenenganipun Bapak Mulyono saha Ibu Sriyani ingkang badhe kapanggihaken dening risang pangantian putri kinasih inggih menika Roro Rizky Rahmayani putri panjenenganipun Bapak Zainal Abidin saha Ibu Sri Suratmi.